usaha kagem mencapai kecintaanipun Allah. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Bab menika kula panjenengan sami badhe manggihaken salesngalipun kabar-kabar saking ngarsanipun Allah lan ugi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam makaitan kalian tos pundi cirinipun ketika seorang hamba menika dipun cintai dening Allah lan ugi napa keutamaanipun ketika seorang hamba menika dipun cintai dening Allah lan ugi menapa ingkang kedah kula panjenengan sami tindakaken supadosa kula panjenengan sami kalebet hamba ingkang dipun cintai dening Allah. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh wonten salesipun ayat nggih menika wonten ing surah Al-Imran ayat ingkang kaping 3setunggal kula panjenengan sami sampun hafal ayat menika. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul kandakno Muhammad in kuntum tuhibbunallah yen to sira ki bener-bener tresno marang Allah, cinta marang Allah. Fattabi'uni ing mongko supaya melu aku. Yuhibbukumullah Allah bakal mencintai, bakal tresnani marang sira kabeh, wa yaghfir lakum dunubakum. Lan Allah Subhanahu wa taala bakal paring pangapura marang sekabehane dzunubmu. Nggih, sekabihanipun kesalahan-kesalahan dosa-dosa kula panjenengan sami badhe dipun paring ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ghafurur rahim. Lan Allah Al-Ghafur Ar-Rahim. Al-Ghafur menika maha paring pangapunten, Ar-Rahim menika Allah Maha Penyayang. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Ayat menika dipun ngendikaaken dening para ulama mujudaken nggih menika salah satu ayat imtihan. Nggih, ayat imtihan. Maksudipun menapa? Ayat ujian. Ayat ingkang kagem nguji kula panjenengan. Ketika kula panjenengan sami menika estu iman dhateng Allah, mahabbah dhateng Allah, ing mongko mesti badhe dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Ketika kula panjenengan sami rumiyin tasih remaja badhe menikah ya, lajeng menjatuhkan pilihan datang seorang gadis utawi mungkin wonten seorang gadis ingkang dipun istilahipun menika dipun paringi pernyataan tentang seseorang bilih kiyambakipun mencintai dateng kiyambakipun. Nah, nembe dipun ungkapaken perasaanipun sae menika langsung napa lewat surat napa lewat SMS napa lewat mak comblang ingkang menyatakan aku bener mencintai kamu di dunia iki ora ning wong liya sing paling tak cintai kecuali kamu. Lan salajeng-lajengipun pertanyaanipun
Ketika panjenengan ibu-ibu rumiyin nate pikantuk nggih tawaran ingkang kados ngaten bilih wonten piyantun ingkang mengungkapkan rasa cintanipun dhateng panjenengan, kinten-kinten panjenengan nggih penasaran mboten Bu? Pengen nguji mboten? Iki wong ki tenanan apa ora? Pripun Bu, riyen bapak njenengan uji mboten Bu? Tenanan apa ora? Ya. Awin napa jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah bisa jadi panjenengan memberikan ungkapan-ungkapan isi hati ingkang luar biasa ngantos hiperbol ibarat bahasanipun nggih berlebih-lebihan, melambung tinggi, ndamel mabuk. Sehingga nopo banyak sekali seorang remaja putri nopo tini calon ibu-ibu ketika pikanto sanjungan-sanjungan ingkang kados ngaten seakan-akan terbang melayang-layang lupa daratan. Padahal nopo Bu mau dihapusi. Niki. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Mungkin di antara kula panjenengan sami mliginipun ibu-ibu wonten ingkang cukup merasa senang percaya dengan pernyataan ingkang kados ngaten. Wah. Langsung percaya. Ya angger ketemu dirayu saya percaya. Nggih anggere perketemu dilem saya sesak klambine. Ananging kagemipun seseorang ingkang atos-atos ketika kiyambahipun mendapatkan ungkapan-ungkapan ingkang kados ngaten menika justru timbul penasaran lan pengin mangertos ingkang sakjatenipun sak ngertosipun janjan iki tenan apa ora to Pak Ijo iki. Ki tenan apa ora to jane kok kaya iya oh. Artosipun apa? Akhiripun timbul keinginan kagem uji, coba tak ujine. Suatu ketika mungkin ketika seorang remaja putri nggak ada permintaan datang calon suaminipun nyun sewu, bukan berarti seorang menikah materialistis dan sebagainya, bukan berarti mesti ngoten. Bisa jadi seorang kalau badhe nguji calon suaminipun jane iki calon bojoku ki seneng tenan karo aku apa ora to. Mungkin kanthi permintaan-permintaan ingkang sederhana. Mas, aku titip ya. Aku titip tolong tukokno iki. Aku titip kok nak tindak nggono aku titip tukokno bakso. Kagemipun seorang jaler ingkang peka mongko faham, wah iki aku diuji iki. Ketika seorang ingkang boten peka ing mangka nyun sewu jaman gantipun mulyakaken dening Allah bisa jadi jatuh namung gara-gara ngoten iki. Coba mboten jatuh pripun? Nggih, nukokke bakso rong mangkok dipangan-pangan dhewe, duwite kon ngijoli. Kira-kira pripun, Bu? Utawi mungkin ingkang putri ngijoli pinten Mas telase 20.000 digawe kok ya ditampa. Pripun kira-kira sing putri niki percaya mboten nek calon suaminipun menika bener-bener cinta dhateng kiyambakipun? Percaya mboten, Bu? Pripun, Bu? Percaya mboten? Pripun? Nah, niki namung contoh-contoh kecil. Mungkin wonten utawi kanthi permintaan-permintaan ingkang kecil-kecil sanesipun. Niki namung contoh. Ingkang hakikatipun kula jenengan iki mawon pengin nguji. Tenanan apa ora to Pak Ijo iki? Bisa jadi kula panjenengan sami selaku tiyang sepuh nggadahi anak perempuan ingkang badhe dipun lamar dening seorang laki-laki. Kinten-kinten napa kula jenengan sami langsung dilungki nyoh Pak kabeh ngoten.
Nggih. Nggih. Paling boten kula panjenengan sami kan begitu. Mungkin ketika kalau dereng enten tembung, Pak kula ajeng lamar anak jenengan, mungkin kula jenengan sami kalih si aniku biasa-biasa mawon. Ini begitu si ampun mengungkapkan perasaanipun, Pak nambah kepareng kula ajeng ngepek garwa putra jenengan, mesti mriki mun mulai toto-toto jane bocah ki piye? Tenane piye, kahanane piye, wonge piye, karaktere piye, tenanan apa ora? Dan sebagainya. Nah, jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Para ulama ngendika akan pilih ayat menika mujudaken ayat imtihan, ayat ingkang kagem nguji kula panjenengan sami, ingkang kula panjenengan sami setiap saat menika tansah mahabbah dhateng Allah, merasa dados hamba ingkang cinta dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ya. Niki. Allah ngendika akan Qul kandakna Muhammad in kuntum tuhibbunallah, yen ta sira tu bener-bener cinta marang Allah, fattabi'uni, ing mongko ngetutno aku Muhammad. Artosipun apa jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Ketika seseorang menika estu-estu mahabbah dhateng Allah, cinta dhateng Allah, ing mangka kagem pembuktianipun wonten syarat ingkang kedah dipun penuhi, ingkang menentukan syarat menika Allah langsung napa syaratipun supadosa itiba utawi mengikuti dhateng Kanjeng Nabi. Niki jamaah dipun mulyakaken dening Allah. Sehingga ketika kula panjenengan sami niku estu-estu mahabbah dhateng Allah, nggih. Kagem mengungkapkan cinta kula panjenengan sami dhateng Allah, ing mongko butuh pembuktianipun sejauh mana kula panjenengan sami mengikuti Kanjeng Nabi, mengikuti. Mulai saking cara berpenampilan kula jenengan, cara bersikap kula jenengan, cara bertutur kata kula jenengan, cara sesrawungan kula jenengan, cara bergaya hidup kula jenengan, cara dahar kula jenengan, cara ibadah kula panjenengan, ing mongko mengikuti dhateng Kanjeng Nabi. Nggih. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Mboten namung kula panjenengan sami nika tresna dhateng Allah utawi mahabbah dhateng Allah ketika kula panjenengan sami dipun hadhapaken kalian menapa ingkang dados sunah-sunahipun Kanjeng Nabi kemawon, kula panjenengan sami mlengos nembe sunah le Pak dering dawuh. Niki dipun dawuh dipun hadhapaken kalian sunah-sunah ingkang sederhana. Bahkan boten sekedhik jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Seseorang dipun hadhapaken kalian sunah-sunahipun Kanjeng Nabi, nggih, terlepas kiyambakipun saged tentang kelampahi napa mboten, ing monggo ndadosaken sunah menika dados bahan olo-olokan, bahan cibiran, bahan cemoohan. Ngeten ngakunipun nggih cinta dhateng Allah, cinta datang Rasulullah. Yeah. Menisbatkan diri tentang ahlus sunnah. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Kada sangat seseorang setiap saat memuji-muji datang Allah sebagai ungkapan tresnanipun datang Allah, mahabbahipun datang Allah, ning ketika dipun ngendikaken iki lho sunai nabimu. Alah mbok sunai. Mo. Wonten malih ingkang langkung nyuwun sewu. Nggih. Langkung tebih malih. Sunah-sunahipun Kanjeng Nabi ingkang kedahipun ketika seseorang menika mboten kuwawi nindakaken, kedahipun ngadhang-adhahaken istighfar dhateng Allah Subhanahu wa taala, ning justru malah mencela dhateng tiyang ingkang nindakaken sunahipun Kanjeng Nabi.
Nggih. Kathah contonipun. Nggih. Ketika Kanjeng Nabi ngendikaken nggih, termasuk sunahipun nggih menika mencukur kumis, memanjangkan jenggot. Pripun respon sebagian umat Islam? Pripun? Niki. Jenggot rong lere dadi tingu. Jenggot dawa sok dibeleh. Lan salajeng-lajengipun. Niki jamanganipun mulyakaken Allah. Lan ungkapan-ungkapan ingkang sanesipun. Padahal jamanganipun mulyakaken Allah, ketika seseorang dipun nadapaken dhateng sunahipun Kanjeng Nabi, ingkang ketahipun menika mujudaken bukti kecintaan kula jenengan sami dhateng Allah, kula jenengan sami kedah mengikuti saya ingkang dados sunahipun napa ingkang dados nggih dawuhipun napa ingkang dados laranganipun nembe sunah kemawon pripun gelagepan kados ngaten diadepke dhateng perintahipun saya terus pun ketika seorang hamba dipun nadapaken kalian larangan-laranganipun Kanjeng Nabi. Aja ngono kuwi Kang, kuwi apik. Diawisi karo Kanjeng Nabi kuwi makruh ya Kang ya. Halah mau makruh kok. Ra mau makruh ta? Kanjeng Nabi ku rasa ngono kuwi ya. Alah yu ben teh. Lan salajeng-lajengipun. Bahkan sama ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Nggih, mboten sekedhik ingkang ngedalaken ungkapan-ungkapan kados ngaten menika seseorang ingkang paling mengaku cinta dhateng Allah Subhanahu wa taala, cinta dhateng Kanjeng Nabi. Yang ketika dipun uji kanthi ujian ingkang kados ngaten menika ambyar. Mboten saged membuktikan bilih kiyambakipun menika estu cinta dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga jamanganipun mulyakaken dening Allah. Kesimpulanipun wonten ayat menika ketika kula panjenengan sami pengin dipun reken dening Allah Subhanahu wa taala dipun lebetaken dhateng golonganipun tiang-tiang ingkang mencintai Allah dan Allah cinta dhateng kiyambakipun. Ing mongko kula panjenengan sami kedah ngetutke. Sinten ingkang ditutke? Kanjeng Nabi. Ngalor kula jenengan sami nggih tumbut ngalor, ngidul nggih melu ngidul, ampun malah menyelisihi Kanjeng Nabi ngalor kula jenengan sami ngidul. Mboten kepanggih. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum. Napa to kelebihane fadilah keutamaanipun ketika seseorang menika dipun cintai dening Allah, ketika seseorang menika mengikuti Kanjeng Nabi, Allah ngendikaken yuhibbukumullah. Allah badhe mencintai dhateng kula panjenengan sami. Napa keutamaanipun ketika seseorang menika dipun cintai dening Allah? Mangkih wonten hadis ingkang wingking-wingking. Aku akan jadi penglihatannya yang dengannya dia melihat, aku akan menjadi pendengarannya yang dengannya dia lan salajeng-lajengipun. Niki kelipanipun tiyang ingkang dipun cintai dening Allah. Wa yaghfir lakum dunubakum. Lan Allah Subhanahu wa taala bakal paring pangapura dhateng napa dunub-dunub. Jamak saking dambi nggih. Kemenika dosa-dosa kula panjenengan sami badhe dipun paringi pangapunten dening Allah Subhanahu wa taala pikantuk ampunan maghfirah. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Niki mujudaken keutamaan ingkang luar biasa
pang-pangan ingkang luar biasa ning soo sekedhik sanget di antara kula jenengan sami ingkang tertarik kalih tawaranipun Allah niki. Ketika Allah menawarkan ngeten kok balesane ampunan ngantuk, Pak. Mboten tenten gregahe, bukan sesuatu yang menarik. Nggih. Alah ampunan meneh. Wingi ya sampunan, saiki ya wis. Mergo napa kula jenengan sami merasa dereng butuh, Bu, sakniki. Mergane kula jenengan sami merasa dereng butuh. Nggih. Kawan tenan ingkang benten badhe terjadi ketika kula panjenengan sami dipun adapaken kalian kondisi di mana kula jenengan sami betul-betul merasa butuh ampunan. Ibaratipun bapak-bapak ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah, misalipun kula kenging kasus ancaman kula 20 tahun penjara. Kira-kira kula nglakoni napa, Pak, sing ancamane 20 tahun penjara? Kira-kira pasal napa? Pelanggaran napa sing kula tindakake? Umpama ancamane 20 tahun penjara niku. Mungkin kula pembunuhan dan sebagainya, nggih. Setelah sidang berkali-kali benjang pembacaan vonis putusan, kira-kira napa sing paling tak butuhke, Pak? Napa ingkang dalam kondisi kados ngaten napa kula sih butuh mobil mulus melih? Sih butuh mboten, Pak? Njing-njing pun dipenjara lho, Pak. Nggih. Vonis 5 menit lagi mau dijatuhkan. Bahkan iki nggih amar putusan pun dibacakan. Iki terbukti melanggar iki melakukan tindakan ini tinggal tes vonis. Napa ingkang kula butuhke, Pak? Napa kula sih butuh duit bermiliar-miliar? Napa kula sih butuh bahkan nyun sewu, Pak, bojone sing ayu ten ngomah pun lali, Pak. Mergo napa saat niki detik niki ingkang paling dipun butuhaken inggih menika amnesti. Pengampunan utawi turunipun gerasi saking presiden. Begitu divonis penjara 15 tahun, gerasi turun jebret. Ini sing dikarepke sing dibutuhke ngeten niki. Tapi pikantuk amnesti, pikantuk ampunan. Begitu ajeng divonis, dilalah keluarga korban menyatakan menerima, ikhlas. Akhirnya pikantuk ampunan. Niki lho, Pak. Dalam kondisi ngeten niki, kula jenengan sami mbok kon nebus ampunan niku nggunakake duit 1 miliar to. Nak duwe mesti ditebus. Nggih nak duwe. Dan ternyata terbukti, Pak. Nggih. Piantun-piantun ingkang terjerat kasus hukum menika rela mengeluarkan uang ber-MM, pripun carane saged bebas 10 M le, Pak, dibayar. Mergo napa? Pengen oleh ampunan, pengen pikantuk kebebasan. Niki saat kula jenengan sami betahke ampunan. Sami kalian kula panjenengan sami ketika dalam kondisi seger waras buger ngeten niki lara yurung pegel-pegel mentereng tanda-tanda kesakitan tanda-tanda kematian dereng tampak ing mongko ingkang kathah kula jenengan sami nek dipun tawari ampunan ing mongko pret boten dianggep nggih dipun anggap sesuatu ingkang boten menarik. Alah kaya ngono mbok tawake aku to Mas mbok liyane sing luwih menarik. Ning copi ketika kula panjenengan sami benjang sampun mlebet wonten dinten kiamat dipun bangkitaken wonten mahsyar, kula panjenengan sami dipun hisab dening Allah, sementara hasil hisab kula panjenengan sami mengerikan. Kula panjenengan sami termasuk nggih menika faman utiya kitabahu wara'a dhahri, termasuk tiyang ingkang diwenehi kitab menika saking arah punggungipun belakangipun nggih. Ingkang jelas-jelas menika ancamanipun fasaufa
wa yasla sa'ira. Napa sing panle kula jenengan sami butuhke, Pak? Dalam kondisi kados ngaten menika. Bahkan mungkin ketika tiyang menika ditawari kagem nebus mencari ampunanipun Allah, nebus siksanipun Allah, umpama tiyang menika nggadahi emas sepenuh bumi, ing mongko mesti badhe dipun tebus. Niki mahalipun ampunanipun Allah. Kados singkatipun ngendika agadeni Allah Subhanahu wa taala wonten satunggalipun ayat, alladzina kafaru wa matu wa hum kuffar. Falayyuk bala min akhatihim mil al ardi dahab walawif tadabi. Falayyuk bal ing mongko dewi ora bakalan ditompo mil al ardi dahab sanajan to dewi duwe emas sepenuh bumi walawif tadabi lan dewi pengen nebus siksa iku mau. Artosipun apa? Pengen menebus ampunanipun Allah kan ginakaken emas sepenuh bumi. Mahal boten Pak ampunan dalam kondisi ngeten iki. Ning ketika kula jenengan sampai seger waras ngeten iki Pak, kalah kali di 100.000 Pak. Ini napa nggih? Sapi to kula jenengan sami dipun hadapaken kalian janjinipun Allah do ngene ya engko bakal oleh ampunan, bakal di ngapura dosamu, bakal ngene. Di sisi lain dihadapke kalian tantangan ya, kowe do ngene ya engko entuk namane entuk di 100.000 wektune padha kira-kira pilih pundi Pak? Pilih pundi Bu? Ya. Ten mriki ngeten iki dienten iki pengajian ingkang salah satu fadilahipun Allah mengirimkan malaikat ingkang malaikat itu mendoakan datang ahli majelis memintakan ampun sementara teng lapangan kidul menika enten tontonan mugleng-mugleng gratis artis ibu kota. Kira-kira jenengan pilih pundi Bu? Ampunan lho Bu. Niki ampunanipun Allah. Tindak masjid yajluna kitabullah wa yatatarasuna bainahum illa naz wa khafathumul malaika wa ghasyat wa turun ngerubungi kula jenengan sami nggih. Wonten hadis sanes dipun ngendikaken malaikat mendoakan ahli majelis sepatos di ngapura dening Allah ngantos majelis nika bubar nak mriku wonten tontonan kira-kira mahal kula panjenengan sami pilih pundi? Iki lho Bu, ampunan dadi mboten enten regane kalah kalih artis niku nak kula jenengan seger waras ngeten iki. Benten melih mungkin ketika kula jenengan sami pun dokter pun angkat tangan. Oke. Nggih. Ngoten niku melih. Niki, Pak. Nggih. Tiang tele-tele setel ke artis nggih. Niki sampeyan gantipun muliaken dening Allah. Niki tawaran ingkang luar biasa saking Allah Subhanahu wa taala dateng sinten? Dateng tiyang ingkang betul-betul mahabbah dateng Allah kanthi kiyambakipun mengikuti Kanjeng Nabi. Napa tawaranipun? Badhe dipun cintai dening Allah, nomor kali di ngapura dosane dening Gusti Allah. Ternyata ampunanipun Allah menika lebih berharga Bu daripada nggih menika emas sepenuh bumi. Nggih. Niki ingkang kedah kula jenengan sami fahami. Ampun ngantos nggo lempar-lemparan melih. Ya, ditawani amalan sing bang-bangane di ngapura dosane wis tau Mas dhisik. Merasa mboten butuh. Padahal niki mujudaken barang ingkang paling berharga. Nggih, bang-bangan ingkang langkung berharga, lebih berharga daripada emas sepenuh bumi. Padahal umpama kon nuku kula jenengan sami yo mboten. Nggih. Niki samangken dipun mulyakaken dening Allah.
Niki ayat tika berkenaan kalian ya menika fadilah ketika kula panjenengan sami mencintai dhateng Allah badhe dipun ngapura dening Allah, dipun cintai dening Allah, termasuk dos pundi caranipun kula panjenengan sami kagem mencintai dhateng Allah Subhanahu wa taala nggih menika kanthi kula panjenengan sami ittiba mengikuti dhateng Kanjeng Nabi. Kita lajengaken wonten hadis ingkang wonten ayat ingkang salajengipun menika wonten surah Al-Maidah ayat ingkang 50 sekawan. Ya ayyuhalladzina amanu wong-wong kang padha iman. Mayyartadda minkum mayyartadda sing sapa wong murtad. Minkum ing antaraning sira ngantinihi saka agamane. Ya. Fasaufa ing mongko bakalan yakti Allah nekake biqaumin kelawan salah sawijining kaum yuhibbuhum kang Allah tresno cinta marang dheweke wa yuhibbunahu lan wong-wong iku mau uga cinta marang Allah. Adillati alal mukmin kang sifate kaum iku mau ya kuwi saling mencintai, saling mengasihi marang sesama mukmin, aizzati alal kafirin lan dhewe keras marang wong kafir. Wa yujahiduna fi sabilillah lan dheweke gelem berjihad ana ngarsan ana dalane Allah wala yakhafuna lan dheweke iku ora bakalan yakhafuna duwe kekhawatiran, duwe wedi, khawatir. Lawamah laimin lawamah nggih menika celaan laimin tukang-tukang pencela. Mriki enten ingkang namanipun laimin, Pak. Enten mboten? Nah enten jenengan ganti. Laimin menika artosipun tukang pencela. Nggih. Dzalika fadlullah kang kaya niku mujudake keutamaane Allah, fadilai Allah yu'tihi mayyasa kang diparingake marang sapa kang dikersake, wallahu wasi'un alim lan Allah kuwi nggih menika maha luas lan maha mangertosi. Jamaah dipun mulyakaken dening Allah. Ayat menika mujudaken nadhira peringatan sekaligus ancaman. Peringatan pripun? Peringatan ingkang supados kula panjenengan sami ampun ngantos ridha utawi murtad. Lan sekaligus ancaman saking Allah Subhanahu wa taala. Afid napa ketika seseorang menika murtad ingkang kalawa iman lajeng kafir. Wonten ayat sanes nggih menika wonten surah Al-Munafiqun nggih. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken dzalika bi annahum amanu tsumma kafaru fatubiha ala qulubihim fahum la yafqahun. Artosipun apa jamaah dipun mulyakaken dening Allah, ketika seseorang kalau wau iman lajeng murtad nggih nak dibandingke kalih kafir kawit lahir ceprot ngantos sakniki nganti mati nggih ginten-ginten siksane berat pundi Pak? Berat pundi? Nggih kawit lahir tumbuh wonten keluarga ingkang muslim, cilike dididik ten diniyah ten TPA nggih. SD nggih SD nggih ampun IT nggih enten sing tersinggung. SD ingkang Islami nggih. SMP ingkang Islami, SMA Islami ngantos kuliah nggih Islami begitu itu bojo mburu bagus mburu sugih katut murtad. Nah niki dipun bandingaken padha-padha lit akhire endingipun tiyang kafir
endinge padha-padha mlebu neraka nak dibandingi kali seorang ingkang lair ceprot wonten keluarga kafir mboten entuk pendidikan mboten entuk pengenalan agama nganti mati tetap kekafiran kinten-kinten jinak disiksa berat pundi. Sepakat nggih? Niki ancamanipun tiyang-tiyang ingkang ridho utawi murtad. Ketika seseorang kalau beriman lajeng ridho murtad, ing mongko jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah niki boten badhe damel kerugian dhateng Allah, boten badhe nurunaken derajatipun Allah. Bahkan wonten satu hadis dipun ngendikaken seumpama seluruh manusia menika beriman beribadah dhateng Allah ing monggo boten badhe nambah kemuliaanipun Allah utawi kaseongselipun ketika seluruh manusia menika seluruhnya kafir dhateng Allah ing monggo boten badhe gempil utawi ngirangi derajatipun kemuliaanipun Allah. Allah rugi mboten? Mboten rugi. Allah mboten rugi kanthi kemurtatan seorang hamba. Allah mboten rugi kanthi kekafiranipun seorang hamba. Ning sinten ingkang rugi? Kula jenengan sami kiyamba. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken fa saufa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah Subhanahu wa taala ketika wonten tiyang ingkang murtad utawi seluruhnya murtad ing monggo Allah Subhanahu wa taala badhe ganti, Pak. Allah mboten kesulitan kagem ganti kanthi kaum ingkang langkung sae meli. Ingkang dipun sifati kaum menika dipun cintai dening Allah lan kaum menika ugi mencintai dhateng Allah. Artosipun apa jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah? Niki sifatipun karakteripun tiyang mukmin, tiyang ingkang boten murtad. Pramila wonten kelajengan ayat Allah Subhanahu wa taala ndikaken adillati 'alal mu'minina a'izzati 'alal kafir. Wonten ayat sanes Allah Subhanahu wa taala ndikaken Muhammadur Rasulullah asyidda 'alal kufar ruhama bainahum. Niki karakteripun tiyang mukmin. Ibaratipun jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah, kula panjenengan sami nyun sewu. Seorang laki-laki wonge bagus gagah, duwe pangkat di penghasilan, gajine gede, omahe apik, mobile apik. Kok trimo dikhianati karo bojone kira-kira sedih mboten, Pak? Pripun? Kok ditinggal selingkuh karo bojone kira-kira sedih mboten? Mburi kuantri lho ngono. Cara kasare ngoten niku. Allah mboten sedih ketika kula jenengan sami murtad. Allah mboten rugi. Allah Subhanahu wa taala badhe ndumugaken satu kaum ingkang kaum menika mencintai Allah lan Allah mencintai dhateng kiyambakipun. Artosipun apa? Allah badhe nurunaken kaum ingkang lebih baik lagi. Boten kangilan kagemipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaum menika dipun sifati nggih menika saling mencintai dhateng sesaminipun tiyang mukmin lan kerasid alal kufar. Wonten ayat sanes. Azillati alal kufar wonten ayat menika. Aizzati nyun sewu. Aizzati alal kufar. Izzah. Artosipun apa jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah, ketika kula jenengan sami ngantos murtad ing ingkang rugi kula jenengan sami kiyambak. Lajeng keutamaan nomor kali wonten ayat menika jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Allah badhe mencintai dhateng tiyang-tiyang mukmin ingkang kiyambakipun ugi mencintai dhateng Allah Subhanahu
wa ta'ala sami kali ayat saderengipun. Ketika seseorang tiyang menika mencintai Allah kanthi mengikuti nabi nipun menika Rasulullah Muhammad SAW, ing mongko balesanipun yuhibbukumullah. Allah badhe mencintai dhateng kiyambakipun. Adillati alal mu'min aizzatu alal kafirin, iki sifatipun kaum mukmin ingkang dipun cintai dening Allah. Yujahiduna fi sabilillah, lan dheweke gelem berjihad berjuang ana dalane Allah, dan niki bukti kecintaan seseorang dhateng Allah. Nyun sewu, Pak. Ketika seseorang menika mencintai sesuatu, ing mongko mesti timbul perjuangan. Muncul semangat perjuangan kagem mengejar sesuatu ingkang dipun cintai. Ketika kula panjenengan sami rumiyin mencintai dateng calon istri kula jenengan, ing mongko mesti timbul usaha Pak kagem mengejar bicarane sing tak cintai iki kecekel gen uga seneng karo aku. Niki jamangyanipun mulyakaken dening Allah. Sehingga kanthi kecintaan seorang hamba ing mongko badhe nuwuhaken nggih sikap seorang hamba menika sanggup kagem berjuang wonten merginipun Allah Subhanahu wa taala sanajan totoanipun nyawa. Kados dene para sahabat rumiyin, Pak. Begitu turun perintah jihad, mboten enten istilah awang-awangen aras-arasen, Pak. Hatta ngantos ta wonten ingkang nembe bar nikah kemawon. Nembe bar nikah. Nggih, nembe jima menggauli istrinipun bulan madu turun perintah jihad berabat Pak Melayu mboten sempat adus. Niki fakta. Tiang-tiang perilakunipun hamba-hamba ingkang mencintai dateng nak kula jenengan sami sing ngeten iki pripun, Pak? Nembe jagungan kalih seneng-senenge kalih sing putri nggih. Udan-udan kok eneng panggilan adzan, kira-kira pripun, Pak? Nembe adzan lho, Pak, dereng perintah jihad. Kok enten pengumuman bapak-bapak, ibu-ibu niki ten masjid enten pengajian. Kira-kira pripun? Nganten anyar lagi bleng mlebu kamar kok enten undang-undang ngoten niku. Kira-kira pripun? Enten sing masuk berapat, "Sik ya Bu ya, tak mangkat sik." Enten mboten. Nah enten jompolan kula sekawan maju bareng. Wong sing mundi bareng dereng ora anak purun. Ning niki ketika seseorang sampun mencintai datang Allah, wonten sahabat Pak Bu, siangipun menika mboten kula nyebut mboten siang mboten, bar nikah. Bibar nikah lajeng mlebet kamar, lajeng istilahipun berbulan madu, rampung turun perintah jihad diumumke berabat. Langsung nyengklak nganggep klambi mangkat. Mboten adus, Pak. Lajeng ternyata kiyambakipun syahid, Kanjeng Nabi ngabaraken tiyang menika dipun mandikan dening malaikat. Niki fakta. Terus pundi ketika seseorang niku sampun cinta datang Allah, mongko kiyambakipun badhe sanggup nggih menika yujahiduna fi sabilillah, berjuang wonten merginipun Allah sanajan to paham iki aku totoane nyawa. Nek seseorang niku mboten cinta datang Allah, kados dene tiang-tiang munafik pun ajeng mangkat perang nggih perang Ahzab, Pak. Nggih, termasuk badhe berangkat yang menika perang Uhud. Nggih, perang Uhud. Nggih. Keng Madinah metu gerutuk tiang-tiang munafik yang melu metu merkono terikat perjanjian Madinah pihak ke Madinah teko tengah dalan balik, Pak. Enten beratus-ratus orang. Niki ketika tiang menika mboten mencintai dateng Allah. Ning ketika tiyang menika cinta dhateng Allah, ing mongko kiyambakipun wa yujahiduna fi sabilillah. Niki ciripun karakteripun tiyang-tiyang ingkang Allah cinta dhateng kiyambakipun lan kiyambakipun ugi cinta dhateng
Allah Subhanahu wa taala, ringan kagem berjuang di jalan Allah sanajan totoanipun menika nyawa. Jamanganipun muliaken dening Allah, sampun mlebet isya kita lajengaken benjang wonten pepanggihan ingkang badhe tumugi. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.